Tito. Halo. Apa kabar? Apik to. Asik. Tekan itu. Apa kuwi? Wingi to tuh. Hmm. Aku tuku jajanan itu. Enak banget tuh. Ya. Wis enak to. Kayak kemeriuk kae to. Wis pokoke ngepol wis pokoke wis. Jenenge apa ta? Itu enak. Yang Jenenge iki Singshot. Bener Pak Surya kae. Bedol Pak Surya. Wah, aku tau dek iki tuku telu kae warak tenang kuwi. Aku tuku telu. Ah. Tuku telu. Ah. Aku tuku papat. Papat. Oke, tuku papat. Iya. Aku tuku 5. Aku wis pesen 6. Aku bisa pesan gitu. Aku wis pesen 8. Tangan, Aku itu. 10. Tangan. Singshot, pangsit sosis telur, snack ingkang enak, murah lan gurih. Ojo lali dituku ya.